Koget trisang kapirano renangkul kinempit nempit duk risang retnaning bawana os rop Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Kawilujengan karaharjan mewah kasantosan tetep sumanding kajiwalan kasariro tumanduk ingkang menggugati sumrambahipun kula lan panjenengan sami nuwun kawula nuwun. Para pinisepuh para pepundhen ingkang tuhu habek dharma, para nayakaning negari satriya kusumaning bangsa ingkang tansah rumeksa dhateng karaharjaning praja ingkang tuhu wicaksana, boten katalumpen sedaya para alim wa ulama ingkang rinten miwah dalu tansah sumanding kitab suci wayuning Ilahi babar pisan minangka panuntuning kiblating panembah dhateng kawula dasih kang pantes pinundi saha kinabekten. Para widodara rahayu ning atur kanthi ngenepaken raos ngendhingaken pancandriya. Monggo-monggo Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yulan sedaya para adi sekalian sawetawis kula dherekaken ngrajut budayaning pananggangga sinawung manungku puja miwah syukur konjo wonten kersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten kanikmatan kanugrahan katiti wonten ing siyang kaludhangan menika. Samidu para pepundhen kepareng silaturahim wonten salebeting upacara pahargyan prasaja tumapahing gati biwadaning sang pangantian kekalih. Mboten katalumpen para tamu selawat miwah salam tetap kita pepetri sesarengan pun sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sanget kita tenggo syafaatipun wit wonten ing alam donya dumugi ndelahan mangke. Amin Allahumma amin. Sinurung saking sedyaning kayun ginuga saking pentuling manlah miwah binuka saking sedyaning nala parikedah kula pun taruna kang miju saking wali kukun cumantaka babar pisan minangka pengendali wara juru panatawara marak ngabiyantra tinimbalan keng kesdi menggugati panjenenganipun Bapak Toha miwah Ibu Endang. Duh para tamu ciptaning galih Bapak Toha wonten kalenggahan menika keparang netepi darmaning asep mahargya siwinipun ingkang dahat kinasih seneng asma Diah Ayu Anissa Nur Karimah ingkang nedya kajatu krama dhaup kalian jejaka kang pinilih seneng asma Bagus Sultan Muksid Mutakin dalu tanaya piyanipun Bapak Suyatno Ibu Sumiati mijil saking Magetan Jawi Wetan. Mrejana sampun tukap titiwanci tumapahing gati biwadaning kaki ditemanten daya kawiwitan
rancaking pahargyan para-para ingkang pinayun makarti nawung krida pujangganing pawiwahan kasaira pepundhen kula Rama Kyai Haji Fatoni wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an bagi badhe kasaira Bapak Mugibin pasrah panggulawan tasulipun kadang pisan kasaira Bapak Suyatman katampi penyanipun Bapak Anas tanggap wacana pangayu bagya ngiras pantes mangke paring sak gebyaring tatit semburwur pitutur wasita adi warsita wara ulalular bagi kasaira piyanipun Bapak Walidi wondene mungkasi pahargyan kanthi hastungkara waosan doa kasaira pepundhen kula Rama Kyai Kudri mekaten para tamu para-para ingkang piniji ngayun makarti nawung kidha sampun kepareng katur ewasana sekeca lenggah kanthi samardikaning kayun seksamaning budi miwakarsa berkah pangestu biyan sami mugi katung prapta dhateng lekasing temanten kekalih ingkang kepareng binanduling akrami sekeca lenggah ngantos rampunging gati nuwun kawula nuwun katur dumateng para kadang krida dharma tegesipun seksi perlengkapan uber rampe abon-abon tata rakit jangkep ingkang kagem syarat sarana mahargya dhauping temanten kekalih tumuli kacawisaken ing antawisipun sepisan wujudipun rakitan utawi pasangan menawi wonten sekar sindhu setaman winadahan pokor kencana Jenarup sekar triwarna ugi tumuli kasamaptaken wonten sak ngandhaping wiwara agung prihatin was pogum mijil todahat tanpa karya sangkang rina makan Gusti gelong rina sasakarnya sumawarga birma monggo Pak Toha kang ibu dipun kanthi manjing panti pambusanan temanten putri Ibu Ayu Kusuma Wardani minangka paniti busana pangrengga busana monggo nun sekaring kedaton kaapit Rama ibu kekalih kairing warara lan jejaka jengkar saking madyaning panti pambusanan manjing Puraya Agung lamun Totinandra katon mijil wigaring tias rembulan wus gayam ing gegono
Istisanya Arab suasana heneng-hening datanana kang nyebawa ketawang mijil wigaring tias manem Brama ing arum mracenane miyosipun temanten putri Diah Ayu Anisa Nur Karimah kaapit dening Rama ibu kekalih Bapa Toha miwah Ibu Endang Cemlorot Yayah Sesotya coplok saking madyaning ngembanan batobat ayune ora ana kengungkuli dasar wanodya galak ulat raga karo naga nas ganes meraati mbombrong mencorong besenget tambah patut yen nesu tambah ayu ritmo kang ginelung sinawung cunduk mentul jejeg tengah doyong pinggir kinarya lumaksana ponang cunduk mentul kaya bisa ngawe-ngawe marang priya kang dadi pilihane ing pangajab sagetot dwihangga manunggal cipta dwihangga manunggal karsa dwihangga sajuga kayun dwihangga kacetha ing diri nunggaling cipta rasa budi lan karsa saha karyanipun satemah mujudaken wahyuning bebrayan mulya kang sinebat palakrama mawa susila nduk Nisa inje Rama kenepna rasamu weningna pancandriyamu yengger aja tumpang suh jroning pikirmu dina iki dadi kasunyatan bapak lan ibumu bakal tepi wajibing wong tuwa kanggo sira nduk Nisa inje Rama kula mung nderek dhateng panjenengan Rama Anisa Nur Karimah inje dawuh mula ora suwe wayu dodo sira jiwa pisan malih bapak njaluk ngenepke rasamu muga-muga pahargyan prasajan iki bisa mahanani kanggo pancatan anggonmu ambyurana madyaning beban agung bisa nemoni kabejan kamulyan atut runtut reruntungan bisa renggang gula kumepir pulut lirit dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah ya Pakne bener Bune kepiye Pakne sakwise anakmu manjing ana madyaning praya agung iki ana praptaning Warara lan Jojoko lire putri Domas ngestakaken dawuh Bapa Toha menika ngaturaken unjukan tirta wening mangke kagem manem Rama tumapaing panggih temanten iya kanggo sarasarana margya dhawuhing anakku tak tampa kanthi suka jroning nala ingsun ngestakaken dawuh Bapa Toha Ibu rampe wis ingsun tampa pangawaking Puspitawati wujude kembar mayang sakembaran kayu klepu Dewandaru gedang Mas Pupus Cinde marage tumuli tampanana mangko inggih sawetawis menika wonten syarat-sarana ugi kangge miyak sekang Sukerta lampahing tindak ing temanten kekalih marga dhawuh mangke monggo kula aturi nampi Bapa Toha bisa sirna godha pangrencana mudaja sagara putar lumintum besok temekan putu ya kabeh berampe wis ingsun tampa ngestakaken dawuh eman magala yuda ngestakaken dawuh Bapa Toha yen to derbi Ibu rampe wis ingsun tampa pangawaking Puspitawati wujude kembar mayang marage tumuli tampanana ngestakaken dawuh Bapa Toha kula mung nderek dhateng panjenengan welingku sepisan aja nganti ana alum pupuse kapindho rontok gegodhongane
yen nganti cilana rusak kembar mayang tak lokke dosa kang sira sandang. Mangga lho. Kene mapan kene sik baris. Kene mlupuk rene dhisik. Tak enteni tak abani dhisik. Baris jejer. Baris dhisik. Iki dalange ngoprasekke karo ngoprasekke urgent. Injih ngestakaken dawuh kados pundi? Welingku sepisan aja nganti ana alum pupuse kapindho rontok gegodhongane. Yen nganti cilik ana rusak kembar mayang tak lokke dosa kang sira sandang. Iki wis jam pira bune? Jam 10 kurang topane 10 menit. Mangke panggih tempat Mbah Fani. Niku belok nggih Bapak dulu ya Silakan menika para tamu karo putri Kadek Semandro Bu Ayu Kusumawardani sawetawis semangat kalenggaken rumiyin lenggah sawetawis menika mangke tas sedasa menit dan sedasa insyaallah mangke panggih sampun saged dipun milai Mbah Fatoni ngeten nggih. Ing monggo kembar mayang sakembaran kayu klebu Dewan Daru coba werdekno apa kang dadi arane. Ngestakaken dawuh Bapak Toha kula namung nderek dandang gula palarno sing nyamleng. Ngestakaken dawuh Bapak Toha. Kembar mayang ekos ngarane kembar padha mayang iku sekar anangge sekaring dambe renakit ati luhur dadya pepinginan nereki was mantan astrelan priyo more guyub ingkang badhe pinargya pinaringan berkah rahmating Hyang Widi satema bagya Pambedol ing Kalpataru sakembaran Duh para tamu Kiai Dewan Daru Jayandaru lumrah ingkang kathah kembar mayang sakembaran nirbaya tirisan saya mboten dangu malih sinambi nyerantu gangsal menit malih Mbah Fatoni menika jam sedasa kirang gangsal menit pokoknya dalang tuwek ngeten iki disiplin
Ngendikane Pak Toha pukutet jam 11 ngoten Pak Toha nggih. Sawetawis menika nambi ngrantu menika tasih gangsal menit malih mbok bilih temanten putri dipun lenggahaken sawetawis mboten napa-napa Pak Toha lenggah sithik. Oh mboten. Tesih gangsal menit lho Pak Toha nggih. Was menengo anakku sing ayu dewe sondelani kiteran kang gedhe kawehane yuangudi pati lir sumilir barang ayu. Para tamu kakung putri pambedoleng kalpataru sakembaran Kiai Dewandaru Jayandaru lumrah ingkang kathah kembar mayang dari Buyon Dene Sansaya boten dangu malih mangke dawuh ping temanten kawiwitan wonten kalenggahan menika katur dumateng paraga ingkang kepareng mangke manem Bromo selawat serokal monggo kasuwun caket kalian kula mriki ingkang kepareng manem Bromo selawat serokal wondene mangke kadang pisan saking Ponorogo Magetan saking Magetan wagi mutri Ponorogo mawon saking Magetan mangke ngapit tindakipun temanten kakung Bagus Sultan Muksid Mutakin kadang pisan sutresna Bapak Suyatno Ibu Sumiati mangke ngapit tindakipun temanten kakung Bagus Sultan Muksid Mutakin kadhereaken sedaya panekaring temanten ingkang mijil saking Ponorogo mangke kepareng Banjing Puraya Agung wondene lung tinampan mangke rampung upacara panggih insyaallah mangke bagian boten dangu saderengipun tungkap dhuwur insyaallah mangke sampun titih para rampung.